kaya ngene iki lho bolo. Kaya bolo. Nah, terus penjeguran nih. Wah, ini saya matang, Bro. Warnanya wis nguning-nguning apa jenenge brown-brown ngono kae wah. Golden brown. Golden brown. Brown golden ngono kae. Wah, yo lumpia jenenge. Nggon apa jenenge iki, Bro? Nah, ini nang Semarang iki isine iki rebung, nek ning kene iki daging celeng, Asu. ulo kuwi. Ayo Boyo barang ya ono. Kirim-kirim Bute. posisiku saiki ini pindah karo kuwi. Goreng. Nah, pakai sambal nggak? goreng. Bebas mau bikin sambal apa? Apa yang ini? Sambal enggak? Sambal apa? Semuanya bro.